Sapantuk wahyane ngalah yata melah mangolah ilmu bangkit bangkit nekat reh angukut kukutaning jiwangku yen mangkono kena ngaranan sepuh lire sepuh sepen syarat berjiwang cakat karono sono sunabung langit wos rumakju satu bapak ibu jenang untuk kekeloti waktu parati nameng loloto mangki tekap wasono ing kupito ngayun pralambang matumpo tumpo maramo panggunggung sang murweng kota suwara tata pita rahayu sunane momo dadi untuk sasana ngaku urip budaya kayu kultur di pagelaran wayang kulit di pagelaran Ringgit Purwo wayang pasukan Jepsiban yang Ringgit gambar miring Sono dan Anggit Purwo kang tegas kalitan nonton wayang Purwo dari jauhkan Angi Lokoco Somero wayangan yo ayang diri pribadi ulang sanyo kang rasa ati keliru dinelar tindani alam dinelar keliru dilurung tindani jagat kutub keliru amarano putih mapan kemari jagat menepi suci datang kalepetan dosa sawiji-wiji
Anane Jagaputra angkang saka pakarti jalma ingkang nerjang sarat inggih marang bener. Rencong kepadang pindhane Surya Candra dalu lawan Kartika kebok pindhane nancep ing bumi Pertiwi. Kedhok keprak ilmu ketepi jejabun gendhi sumangri dadi panggiling sinden samyolan gedhinan sumpah sepoti. Bedane dalan murka carita kesengsem keleh pedhari lawa panthet gunung saka dalane loro. Miwiti mengai lan mungkasi dumadi wit bunga dumadi susah mesti dumadi bunga. Pagelaran wayang kulit sedina sewengi kang ana sing kirana kang becik ugrana dadi tontonan nemu rasa bubunan mawa tatanan turut bisa kanggo titengan. Menggiri purwaning cucuta ingkang trimagi magri buntingan kaya pati dosa kurwa dosa iko marang sawiji adi tegesi luwih dosa iku ilangan 10 kurwa teges wiwitan upaya praja sing pangantuk sadosa satus batangan berkedhut tanpa dipati sumangga pertiwi kasonan kapit arga kaidaran samudra turta kathah kang sami ambawa raras nanging rupakane tan kadisa juga ateging nagri Ngastina Gajahhoya ing kraton Purujanggala wis kondhang kawentar makaping Cinandra Cinaritra 10 candrané bangsa ingkang kuncara hanjara langit Tanjung Pasir Pamukir Loh Jinawi Gemah Ripah Karta Raharja kalamun den jlentrehake apa ta werdine panjang sarta punjung panjang tegese dawa dhuwur ing nagri liman benawi Gajahhoya ya kraton dhuwur nyata luhur wibawan dumadi saka mahewu-hewu banjaran bebasan sepot wolu bumi panjange praja pasir pamukir pasir kang tegese samudra mukir gunung Aldaka rakiting praja dumadi saka perangan kanan wujude pasabenan perangan kiri pategalan ngungkurke gunung alas gedhe ya alas tutupan ngayunaken bantar tegese palabuhan ya bantaran pretek gisiking benawi ing ngajeng carita Loh Jinawi apa tegese Loh Jinawi bangsa ingkang semanten agenge nyata subur katampi makmur candrane Loh tulus kang tinandur kabeh dadi siti kang sugih sumber toya kelawan sungapan sugih jawah tatan mukal wiji kang tumiba ing siti bisa tuwuh ijo gegodhongane ambyek poe ngemomoy tanduran pari polo kasimpar polo wijo polo gumantung lan polo kapendhem mahanane marang jinawining para kawula tegese murah kang tinuku payu kabeh kang sinati agemah turut ripah candrane gemah kathahing para kawula kang sami sambung dedagangan ya dagang cilik dagang gedhe ora ngamung ngakon ning desa ngadesa nanging luwindur prapteng manca negara Surya Ratri Ratri Natas Raina kaya ilining Tirta Naramada datan kendhat Ripah katandha wewangunan ingkang dumunung ing desa ngadesa punapi dinikita ageng jejel riyel adu cukit tepung taritis sinawang saking Mandrawa papan wiyardina loro pak jejel uyel-uyelan
sampurnaning carita ya sampurnaning panyandra Karta yang Raharja. Apa to tegese Karta Raharja? Karta sepi lakuning Durjana Duratmaka. Bebasan raja kaya saliring raja kaya kuda, maesa, lembu, mendo, bebek, mentot sapanunggalane. Yen to wanci siang agelaring pangonan, wanci ratri wangsul kandhangi dewi-dewi sowangan tan ana kang alok kelangan. Meracihkan kelamun agung dananipun meracih lan kalamun begal kecu Brahmaca samya suwisih lebih saking nagri Astina. Raharja likai tembung reja-reja ing mangsa prateng alam kuncara mukti kang padha kaesti jupuh kang padha den gayuh kathah para kawula Naranata kang sumyut datan sana ginebak Pancakara saben warsasa Wulhuti mah glondong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal nggo dadi Setya kelawan Widuri. Sinta kalenggah hambau dendanya Krawati wong agung jejuluk Sri Duryudana Jaka Pitana ya Prabu Kurupati Dastara Tatmaja Berbanda Bandu Sentana parandene Senopati jalma tan Prabita Sang Bathara Kuwera dewaning kasugyan mangejawantah parek dhateng para-para ingkang kepareng pramu ing Arasanta Sang Minata Rakyat Patih Arya Sangkuni datan kantun pangayom Ngastina Nata Mandura Sri Prabu Baladewa menggeraken nujum Ngastina pratapa ing saka Limodah Hyang Durna Rayi dalem kang suruh satira tirta tinalang Raden Haryokarta marmo Bupati Narapraja Panewu Demang Bekel Lurah sapanunggalan cep kelaketan ana kang samya nyabawa dupi Bendhe Panca Jalma tinatapmu nyamangambal-ambal tumpang dengkul pasebaning para-para tamtama grondongan mangungkung ngebeki kutha Goro ing nagri Ngastina amimbuhe asra sing paswing ayo kanca maju sang nata sabdayu kanca jajari kanca maju kanca ndodok kanca jajari saksek kanca maju kanca jajari ayo maju yo Nata Ngastina Prabu Duryudana nuju Ariraspati nuju Ariraspati miyos Sumewaka Bapak kang wadya bala katon Indrajaya dibasa madangi masalah
Satya Sanya Hamari Tinon ing pasewakan busana maneka warna puspiteng utyana miyang panjenengan sarwa rukma ranggeng manik nara kenyaring peja leliwaran lir kilat sisiring patret wimbuh kanta amrek mingeng katiyuping maruta katiyuping maruta manto saparana ngambar kongas leng-leng katining kang awan sapa nekeng astina sawetara teking Tegal Kuru Narya Sireng Parasurama miyangkan Wajanaka Dulur Narada
kepangkya Tegal wi luri melu karya Sang Bupati Sang Bupati Iwang Sukma pangadi luwih Om Bawana langgeng Paman Pekenira manira wiji tumuli pekenira caos palapuran paran wartaning praja nagri Ngastina Paman Nonamit pasang kaliman tabik sinabetna ing ladune dumawing tawang tuan kula nokna ninggih anak Prabu Saderengipun anak Prabu rawuh wonten sitinggil temtonipun ingkang bapa sampun netepi dhateng kewajiban amung sedya nganglungaken jangga nilingaken karmaduh anak Prabu dene Paduka Indra anak Prabu mundhut priksa widakdaning praja nagri Ngastina nggir awit wibawa dalem kasembuh pengayomaning Hyang Manon sepi sepen saking gura-goda pangrencana tata titi tentrem kawula saindenging nagri Ngastina sedaya kala katitik langkep jangkep para sentana minggahing para nayaka asok bulu putih mah glondong pengareng-areng kunjuka angger anak Prabu kula nokna ninggih nggir ninggih syukur bejo sewu paman meracih nani kalamun para kawula sanegari Ngastina sagah kinarya rowang ngembat patang aputu ngejum kumpala ruwet paman sekecaken Paduka lenggah kala anak nan wonten dawuh kados sampun boten kirang setunggal menapa anak Prabu kula ana ninggih nggih nggih Koko Prabu Mandura Diagung Pangaksama randat angin kula ngacarani sarawuh Paduka Koko Prabu Rai Paduka Ngastina nyaosaken kasugengan sarawuh handika Koko Prabu ing nagri Ngastina jagat dewa Paduka kula niki Yai nampi pangunipun Yai ingkang rumentah dhateng Rakanto Mandura mangke yuwana piswan kula mboten namung sembah sungkem katur sandhaping pepodo mawantu-wantu Yai Prabu kadang kula Yai. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang boten wenten sungkem bekti malah kepara kosok wangsul. Sih kadhareman Koko Prabu wujud berkah pangestu. Angin petana caya nur cahya dhateng ingkang rayi Ngastina. Sembah nuwun sarawuh Paduka Koko Prabu Mandura sekecaken Paduka lenggah. Boten kirang setunggal punapa wadon nuwun. Nggih. Rama Panembahan Durna ingkang putra nyaosaken sungkem bekti sarawuh Paduka kinarya kali damaring praja nagri Ngastina Rama Panembahan Durna Duh kula kencoblek kuduk manyor-manyor kula anak ninggih anak Prabu tertamtu mekaten saderengipun anak Prabu rawuh wonten ing parepatan ageng ingkang bapa sami kaliyan adipati sampun cikla-ciklu wonten ing nagri Ngastina. Iku saperlu netepi seba caos kewajiban lumunturing bapa pangestu ingkang bapa kunjuk ngandhap anak Prabu kula ninggih nggih ninggih. Angin petana caya nur cahya sih pangestu Paduka Rama Kyai Durna. Anak Prabu Duryudana mekaten nggih ninggih. Sekecaken Paduka lenggah ninggih. Paduka minangka suling Sudarma. Ninggih. Mboten wonten kang kula pantes luhuraken kejaya Paduka. Rama guruning para satriya, Kurawa guruning para Pandhawa. Amung Paduka Rama keten. Ninggih. Kartomarma padha becik. Ninggih. Kartomarma. Oh inggih. Kowe kok Kar? Iya,
Koko Prabu awit pangestu paduka Koko Prabu kasempuh pengayamaning Wang Manon mangke yuwana pisuwan kula. Sungkem bekti kunjuk sandaping padha dalem Koko Prabu gawe bombong rasane kadang werda pangestu ringsun banyu milih kebat sira tampa. Kadangipun Kakang Dimas Tirta Tinalang. Kuntul dateng paduka paman. Sumadeng dawuh katerangan nggih. Paman. Sareng kula gagas ngantos nglangut raos ing manah kula bedhedhek Surya Ratri boten-boten sanes menawi ingkang putra Ngastina gagas para kadang Pandhawa. Wonten menapa malih kadang-kadang paduka para kadang Brata Pandhawa. Lajeng kepareng anak Prabu Babar dawuh para sepuh amung nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna mundi dawuh sendika dawuh kok nggih. Nggih. Paman kula menika 100 kadangipun Kurawa langkep. Para kadang Brata Pandhawa namung gangsal wicalanipun. Kenging menapa lari 100 samu badhe merjaya tiyang gangsal angel kegilo-gilo. Saben-saben wonten lampan para Kurawa gayuh cintrakaning mengsah nggih para kadang Brata Pandhawa. Malah sami kemawon madosaken kanugrahan para kadang Brata Pandhawa. Paman mumpung menika kadang Brata Pandhawa sing lar saking negari Ngamarta kintun nawala ingkang swaraosipun nyuwun para kadang Sata Kurwa nderek ngawat-awati pidadaning kraton Ngamarta. Malah prayogi badhe kula dembleng pemerintahan Ngamarta kaliyan Ngastina. Manapi menika sae, menapa menika trep, menapa menika lepat tumrap para sepuh lajeng paduka paman kepareng caos palapuran lan pamatur. Iguh lan pamrayogi sampeyan kados pundi paman? Lang-lang ramyang ingkang driya lirwang candra katawangan sumuk ing tias katuritan lemot kapyatan ing rucit rem-reming driya manawung kakuwunging nyuwang wisesa kepareng ingkang bapa matur namung sak ngertos kula jumbuh kalian pangunek-unek ing raos ingkang bapa kapatihan nggih nggir duna dungkap diagung pangaksama lho nggir nyumanggaken paman. Nek cara patih Sengkuni aji mumpung niku sinten to sing ora gunakake. Mumpung duwe kalodhangan, mumpung duwe kasempatan menika kedah dipun ginakaken. Sak ora-orane sedina iki kudu bayaran 3 yuta. Kapan meneh wong urip wis ora. Wis sesuk nek wis ora kanggone wis diguwak-guwak ora ana gambare. Rak nggih ngaten. Nggih. Pramila ing sarene para kadang Brata Pandhawa menika sing lar saking negari Ngamarta nyuwun dhateng para Kurawa murih angawat-awati. Lah menika dipun ginakaken sing sak sae-saenipun yen tanak Prabu paring dawuh badhe mblengket pemerintahan Ngamarta kalih Ngastina. Menika nyes tumrapati Sengkuni menika jan pas banget nggih. Nggih. Tumunten dipun tawu deduwekane wong Ngamarta supados dipun purbawasisa para Kurawa kinarya ragat
ngompyong-ngompyong uripe para kadang paduka. Jer mboten sekedhik wicalanipun 100 lho, Nger. Wong 100 ki butuh kalungguhan, butuh kamunceran. Tertamtu badhe awis kertajinipun. Kapan malih yen mboten sakniki? Jagat Dewa Bathara. Yai, kula Koko Prabu. Baladewa tekan kene iki diulemi mungkon melu foto-foto arep dijaluk guneme. Ih tertamtu paduka Koko Prabu ingkang suwun sabda tama kinarya pajaring lampah. Nah, yen Baladewa dijaluk guneme ora sabar ngenteni diwehi wektu karo sing andum kalodhangan. Sumusul katerangan Yai. Gek dina apa gek lakon apa? Ing ngatasé negara Ngastina gedhe panguwasane bebasan sak Prawala bumi panjange panguwas paduka nagri Ngastina. Mongko Yayi dalah kadang kula Satakura namung nglenggahi krasa gumelar tanpa ragat tanpa syarat lenggah gedhang kerang wonten ing nagri Merdika negeri Kajen Kaeringan aran nagri Ngastina. Nggih napa mboten? Nggih Koko Prabu. Nah, dene Yai sampun saged matur piyambak. Yai sampun paring pangandika piyambak. Saben-saben gawe peperangan kalian para kadang Bratapandhawa. Mucuki ngawiti latihan perang Bratayuda Jaya Binangun. Gek dina apa, gek lakon apa, Kurawa ki unggul regejegan karo Pandhawa kaya durung tau ana kabare. Nggih. Yayi Prabu malah badhe ndembleng blengket pemerintahan Patih Sengkuni matur bakal nawu dedowen Praja Ngastina menika nyolok mripat dodok alu bengkong bebasane tumrap dadane Baladewa. Yai Prabu kula atur enget tiyang gesang wonten ngalam donya menika kekantenan hukum panca prakara. Ana hukum 5 cacahe kula terangake kaya cah cilik nek sampeyan lali wae tak kandhani dina iki. Paman kelawonten jauh. Sampeyan niku kedahe mulang sing apik-apik karo momongan sampeyan. Wong dipasrahi negara kon ngawawat mongko negarane sanak. Bondo lan omah-omahe sedulur. Malah mbok jikuki bondo ditawu. Iku nalare kewan ya ora. Nyuwun pangapunten kula nek sampun matur nika mung sak dewasane pangunek-unek angen-angene patih Sengkuni. Ora condong ngur Baladewa ora sudi, ora sudi. Nggih. Hukum gangsal perkawis ingkang kuwas pisan. Hukum alam. Yayi. Yen wayah esuk srengenge tukul saka wetan manglep surup ana ing jagat kulon menika hukum alam. Surya menika panas tirta. Wayu swindu ya banyu salju menika adem. Niki hukum alam naminipun. Nggih. Sedaya saged dipun iradati kepengin owal saka panase srengenge wong banjur gawe omah ngayom utawa ngeyup bisa owal saka panasing surya. Gampang diiradati arane hukum alam. Nggih. Sing angka loro hukum agama. Hukum agama kuwi sapa sing gawe becik bakal pinaringan ganjaran swarga, sapa sing salah bakal pinaringan dosa, cemplungake ning kapinerakan. Niku agama napa mawon? Sing angka 3 hukum adat, siji desa, siji cara. Semanten saged dipun iradati yen hukum agama puspongku kadung akeh dosane paton ora sungkan nyuwun pangapura Gusti Maha Jembar Maha luwih jembaring pangaksama lataknatu mirrahmatillah. Nggih. Mudeng sampean. Lataknatu mirrahmatillah. Patih sini mudeng. Mireng nembe menika. Lah, tak nopo to. Sampean kok ngertos lataknatu sak pitete. Kula niki mung balik arep arang-arang payu. Oh mila mekaten. Gusti Maha Jembaring Pangapura saged dipun iradati mawit tiyang menika taubat ingkang nasoha dening engko 3 hukum adat. Sujining desa kudu ngadani utawa adan-adan ingkung kebo, mongko kebo wis ora ana. Bisa digawe nganggo jantung gedang. Diwenehi sikil papat disebutake yen to iki sesaji ingkung kebo sampun
Mboten menapa-menapa. Ijab kabul ingkang perlu ikraripun. Kelananing nggih. Sing angka 4 hukuming dharma, nggih hukuming negara, hukuming undang-undang dipun tulis kanthi cetha yen wau seje desa, seje cara, yen hukum negara niku seje bangsa, seje tata. Sapa sing salah bakal pinidana, sapa sing bener gedhe lelabuhane marang negara bakal pinaringan palungguhan. Menika hukum negara pundi kemawon. Nggih. Semanten nggih tasih saged gampil dipuniradati paton tiyang menika ngedingalaken baut wasis anggenipun jawab wonten ing jeksa. Saged wal saking mapinten-pinten paukuman menika conto boten sekedhik teng negari ngrika-ngrika menika. Nggih. Lah sing angka gangsal niki sing boten jiwan-jiwan, sing ora baen-baen niku sing angka 5 niki naminipun hukum karma. Hukum karma nika setunggaling cicilan saking dosa wonten ing alam kalanggengan binjing. Sapa sing becik wis mesti bakal ketitik, sapa sing ala bakal ketara. Wong salah kudune seleh, wong nyilih kuwi mbalekake, wong utang wajibe nyaur. Nika naminipun hukum karma. Nah, yen to nyanyi banjur kliwat Tegel Mentala dhateng kadang paduka para Pandhawa. Mbok menawi saking perangan angka sekawan yayi lan para kadang pura saged owal ning sing angka gangsal. Baladewa mesthake hukum karma sing bakal lumadi. Oh, yayi najan to muncer ber bondo, ber donya Mas Picis Raja Brapitung pedhati tanpa icalan digunggung ora ana rampunge bandane lan kamenangane wong negara Ngastina sing dicekel para Kurawa. Yen karma wis tumiba cures kepara bakal kosok pangsul. Yayi putra melu nampa putu melenmu, aja gampang karo hukum karma yayi. Sigra kang bala tumingel campuh kang samya ngedali. Ler tatret muleting kutu danyo angkung mengoncang niti benjing sanget dimicil latinya ngedali mumus terus tamiraka yayah buta singa wregil matur nuwun Koko Prabu sampun panjang sanget anggenipun memejang dhateng Kang Rayi dalas daya para kadang. Namung kula nyuwun Koko Prabu paring dawuh cekak gampilipun. Sing pundi yen to ing titi panci mangkih kedadian perang ageng taker getih taker pati Kurawa kalian para Pandhawa. Nggih. Kula nyuwun Koko Prabu dawuh ingkang cekak aos kewala. Monggo. Perang gedhe Baratayuda Jaya binangun Koko Prabu Baladewa mbelani Kurawa napa mbelani Pandhawa. Pripun? Benjang tumapaing perang ageng Baratayuda Jaya binangun. Nggih. Koko Prabu Mandura bela Kurawa napa bela Pandhawa. Ah, Jagadewa Bathara. Pun sekseni bumi langit saesine yayi. Saesuk sorene kedadian perang gedhe para kadang Kurawa lan Pandhawa aran perang Baratayuda Jaya binangun. Jagat seksenono. Ratu Mandura Prabu Baladewa ora bakal mbelani Pandhawa. Ah, Koko Prabu. Koko Prabu. Sembah nuwun Koko Prabu. Boten
nyono babar pisan jebul semanten setya paduka dhateng ingkang rayi. Matur nuwun Koko Prabu badhe bela dhateng para Kurawa. Pripun? Matur nuwun Koko Prabu badhe belani Kurawa. Sing kandha sinten? Koko Prabu Baladewa. Sing kandha pripun? Lah niki wau. Lah nggih pripun? Boten badhe bela dhateng Pandhawa. Leres kula arep ora belani Pandhawa babar pisan. Matur nuwun yen ngaten Koko Prabu belani dhateng Kurawa. Sing kandha sinten? Lho, Koko Prabu Baladewa. Sing kandha pripun? Boten badhe bela Pandhawa. Leres. Yen ngaten bela Kurawa. Sing kandha sinten? Koko Prabu Baladewa. Sing kandha pripun? Piye ta ki? Kok gedhi ngaku. Liripun kados pundi Koko Prabu? Ngaten Yai. Sok tumapaking perang gedhe Baratayuda aja binangun Baladewa tansah kemutan pejanganing para sepuh. Jagat ki geger mung perkara loro. Siji Bratayuda, sing angka loro Baratayuda. Bratayuda niku napa? Branta niku sengsem, yuda niku perang. Jagat ki bubrangkane mung saka perang wong yen koyak rasa branta. Tembung gampange jagat ki morak-marik bubrangkane nek nuruti branta. Wong lanang seneng karo wong wedok seneng karo lanang. Tegese gegering jagat ki mung gara-gara belekan. Wah, kasar kan. Ora kasar ada mudeng piye. Sing angka loro Baratayuda. Perangi trah Barata rebut bondo karo pangkat. Gegere jagat sing angka loro iki mung rebutan bondo karo pangkat. Nggih mboten? Nggih. Lajeng Koko Prabu kula ora mbelani Pandhawa ning blas ora arep mbelani para Kurawa. Celek. Pripun? Pripun anak Prabu? Ampun kados ngaten. Mboten nilok nggih, mboten nilok. Niki teng parepatan. Yayi Prabu ngendika napa? Mboten kok nggih. Kok koyo krungu limak celeng ngono aku. Malah dicethakake. Mboten nilok nggih, mboten nilok. Sampun. Kaya ngono kuwi mau geneme wong tuwa ning Baladewa ngrukunke sanak sing padha congkrah. Oh, Yayi, ora murah ragati. Baladewa krungu kabar Kurawa pasrah negara Ngastina marang para Pandhawa. Esuk sore Baladewa lengser ke Prabu. Negara Mandura negara gedhe, negara sugih, negara kajen. Monggo kapurba Yayi dalah para Kurawa. Baladewa tak trima ngasrama ning dusun mucuk gunung tak ora ngaruh biru karo pemerintahan Mandura. Ora murah ragate. Baladewa ngrukunke Kurawa karo Pandhawa. Yen to ngaten kula tetepaken, kula nggih badhe matur cekaos. Cekaosipun kados pundi Yayi? Paunana Windanana Baladewa Ratu Mandura ragat larang ngrukunke Kurawa karo Pandhawa nanging nyun pangapunten Duryudana Ratu Ngastina. Duryudana ora arep ngemis, ora arep dremis karo sapa, ora sudi nampa palimirmane sapa-sapa sing tak kukuwi nganti utaing getih, nganti oncating marus, nganti pecating nyawa mung bumi pati negara Ngastina jagat Nyaksena. Mbah, Jagadewa.
Arum arum lumrang ingkang sekar gadung yang suri gading rarengganing taman sari bremara hambrengeng pindha pujining brahmana mangsah santi santi mulya Papat kelawan dawa anak Prabu bedhedhek raos sing manah kula dereng ngantos rebat biyada kaliyan Koko Prabu mangkih kapurnan lan kapungkasan wonten Brahmana rawuh manter sak lumbung tejani. Iya lajeng tumuten anak Prabu ngacarani dhateng Brahmana ingkang katemben rawuh menika anak Prabu. Niki boten mangkih panembahan kula ngaturaken kasugengan sarawuh Sang Topo ing nagri Ngastina. Panembahan. Ya tak tampa. Suyudana sing gedhe pangapuramu aku ora basa jangkar karo kowe. Merga apa? Aku dadi wong tuwa. Kowe wis tak anggep kaya dene anakku dhewe ya Sang Prabu. Aja kaduk ati kejeron penampa. Tak tampa kowe ngaturke pambagya karo aku dene kowe basa ya apik ora apa-apa. Sing tak goleki ora basane, sing tak goleki kuwi rembuge. Ngono Sang Prabu. Nggih. Kasugengan sarta kasitaken paduka lenggah. Wis tak penak-penakke ning nyatane ora ana wektu sing akeh. Aku kesurung saka rasa ora tegel tekaku ning papan kene mbok menaku ganggu anggone padha rembugan nang parepatan iki padha ngluberna tambaking pangapura ya Sang Prabu. Boten dados menapa. Lajeng pareng kula nyuwun priksa Sang Wika menika sinten sinambate ngarum lenggah wonten puntilan kados pundi kersa paduka rawuh wonten ing negari Ngastina. Ya matur nuwun wis buru cukup. Sing sudi mestane karo awakku aku Begawan Trilocana ana sing mestani aku Brahmana Kestu. Paduka Sang Topo Begawan Trilocana kaya mengkono kaya ngono. Lenggahipun Sang Topo kandhang langit kemul megaku tanpa dangka tanpa dunung semono santriku mahewu-hewu para cantrik jejanggan tanpa picalan. Ana dene aku nedeng tapa maneges manengku brata tak delok ana ing wewayangan negara Ngastina kemul pedhut ngendanu peteng ndedut limengan jebul ratune nandang Dukita nandang Sungkawa. Sang Prabu tekaku nang kene ora ana liya-liya aku mung dadi utusane adil utusane Sang Jagat yen aku bakal ngudari reriwut lan reruwet ing pikirmu Sang Prabu. Jagat iwa pater. Mangke rumiyin penemban. Patih sing kene apa? Sampeyan nggih tepang kali kula. Sing ora kenal karo kowe iki sapa? Kowe iki rak maklar kondang kowe iki sapa-sapa mbok lantarke dadi wong do oleh gawean ki rak saka kowe. Nyuwun pangapunten ora kok kula menika njajal utawa nadi kasudedyan paduka menika mboten Sang Wiku nanging paduka nyebataken pandhita ingkang nglimpat badhe paring senjata pitulung. Lun
tak nyuwun priksa langkung rumiyin anak Prabu Ngastina menika wekdal sak menika dipun sebat peteng angendanu kepedhut lelimengan. Liripun ingkang kados pundi yen paduka saged maos mbok menawi mboten namung anak Prabu Patih Sengkuni sak kurawane badhe sumungkem kelebara tapak asma deku nyembah dalaman sampeyan sang wiku Begawan Trilocana. Kok njur dipadhake aku bocah wingi sira wong loro saudon terus saurupan. Patih Sengkuni lan kabeh padha migatekno. Dak arani yen to kemul peteng pedhut lelimengan merga apa? Bingung atine anak Prabu Jaka Pitana. Lega rasane yen Pandhawa sing merat saka negara Ngamarta babar pisan bablas ora bali tumpes tapis tanpes adeh sang wiku saged jaya. Kendang Jaka Pitana kuwi nudinga drijimu. Sing rasane drijine dingke mau perintah karo Begawan Trilocana ora suwe-suwe. Sesuk-esuk jaguk luruk tak kethok gulune wong Pandhawa tak wadhahi plastik tak sowan kene kanggo keset munggah dampat jagat dewa setan apa tuh. Duh. Ana ratu rayine abang depaplang mentang Prabu Baledawa kaya arep apa? Baladewa, Baledawa. Wis mesti aku ora trimo. Sadurunge kowe ngethok janggane kadang kanggo Brata Pandhawa. Tak palilahi lungguh jajar padha dene Baladewa dadi pangayowe wong Kurawa. Nanging ya ananging piye bebanamu kowe sang pangayom. Yen kowe bisa ngimbangi kridane Baladewa wis cumawis ning negara Ngastina iki, sang wiku Begawan Bresmana Ketu. Wujud kentheng kawat blabar waja, kuwat ngasorake Baladewa mangsa borong. Teruske lakumu, aja gentapak sumusul ing kentheng kawat blabar waja, jabut nyamu minggato setan. Ayo Baladewa. Kados pundi menika paman? Iya. Kula aturi anak Prabu menika ingkang sekeca ngaten kemawon. Kakang Penemban. Ya kula Adipati. Ana kangenan rame kaya ngene kok samang mung meneng bae. Kula teng rombongan ngriki tasih ajeng dinggen apa mboten? Nek dono pancen wis ora dinggo tak golek rombongan liyane ora melu gabung kene ora apa-apa. Ampun ngaten. Kok njur duka kenging menapa? Wit mau kok ora ana kesempatan kanggo durna berbicara tausiah. Ku nek mboten kangge teng niku tak melu campur sari mawon mboten napa-napa kula. Ora melu wayangan ora apa-apa kula. Ampun sok kados ngaten. Malah menika monggo Kakang Penemban tumunten nyuwun pamit. Menika nyajuga dados setunggal kalian Brahmana Tiban Begawan Trilocana menika. Yen teng mangke kasembadan nigas jangkaning para Pandhawa tertentu ganjaran ketan poe calan. Rak nggih ngaten anak Prabu kula nan mekaten nggih.
Nggih, paman mangsa bara ngajeng kula sampun matur. Panemban Durna pinangka suling Sudarma gantos sing bapak kula boten wonten sanes mung sampeyan Rama Panemban saka Lima. Oh nggih, Kyai yen to ngaten panter dawuh paduka anak Prabu Pangkunyon pamit padal pasiran. Manggi dateng Kakang Begawan Brahmana Kestu menika nyajuga mugi-mugi mangke sukses swasana menika ndembleng deduaning praja ngamarta kan negara Ngastina. Kula anak ninggih matur nuwun nggih, tasih kangge nggih, tasih kangge. Tertamtu mekaten. Nuwun matur nuwun, matur nuwun. Amplop kula ampun supe, ampun supe. Banjur tekankeun. Ingkang Bapa nyenpan Maranata dhateng para kadang sata Kurawa. Praita ngatos-atos ampun ngantos wonten domsur wing tirta. Kula anak ninggih anak Prabu. Kadangipun Kakang Yai Karatomarma. Nun. Aja kaya bocah cilik dipambengi dadi cagak sarta cuwak tumrap perintah negara Ngastina. Nun iki. Wow to. Titipurna sabdaning nata sabda Brahmana Raja, sabda pangucap Brahmana Pandita Raja gedhe panguwasanira. Sabdaning Narendra pisan warata kang sak bangsa negara. Pindhane mangsur kang tumuming dalan sang putih dhateng Palumebek natula semanten nganggo arsa kundur ngedaton kundur kapapak Prabdilangan Bedaya. Sinawang saking Mandra katon gegleongan sang nata kadya sang apsara mangicoata.
ส